bersyukur kepada Allah, ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Sampai ajal menjemputku, ku selalu hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu. Kau menjadi bidadari cintaku. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintaimu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Okay. Mbak Yanti dan Mas Rozak sabar ya. Bapak Naif masih berjalanan. Okay. Enggak usah lirak kanan kiri. Nanti pasti ketemu ya. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu. Kau menjadi bidadari cintaku. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Selalu bersama.
Oke, cukup Mas. Luar biasa Mas Bro. Matur nuwun. Ayo. Mas kawin ini setunggal juta sholat saya bu mas ya. Angkeh wau sampun di pasrah niku lo kali yai ngapain anu bali ini ngapain ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain amma ba'du. Hadrotal muhtaramin dumateng para alim ulama, para kiai, sesepuh sabine sepuh ingkang tansah kalamoyaken. Dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, penderek mantan kagung saking telatah Kedungarjo, Kecamatan Bangilan ingkang tansah kalermati. Soho tamu undangan ingkang berbahagia, alhamdulillah. Wonten ing kesempatan punika kula panjenengan sami tansah pinaringan pinten-pinten rahmat taufik hidayahipun Allah. Sehingga saged rawuh makempal wonten mriki majelis. Saya perlu dering sani adunikaipun calon teman-teman kekalih. Engke punika sederek kaula Abdul Razak pikantuk Mbak Indah Nur Hidayanti. Salawat salam mugi katur dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pikauli Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi kula panjang sami binjang pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Hadirin engkang kula hormati, wonten acara antunika wonten ing kesempatan punika kasusun acara sepindah pembukaan kaping kalih pun wausan khotbah nikah
kaping tiga ijab lan kabul, kaping terakhir wawasan doa. Hadirin engkang kula hormati, monggo saderengipun acara demi acara berlanjut, monggo kita pikak acara punika kanthi wawasan umul kitab, kanthi harapan mugi-mugi pelaksanaan akdu nikah wonten kesempatan punika saged lumampah kanthi lancar, boten wonten alangan setunggal menapa. Amin Allahumma amin. Ala hadini al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matur suwun memasuki acara ingkang nomor kalih inggih punika wawasan khotbah nikah. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Mazhab wekdal kawula aturaken. Matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihara. Khalaqa Adama thumma khalaqa zawjahu Hawwa'a min dhil'in min nadhdihil yusra. أحمده أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة وأشكره أن جعلكم شعوبا وقبائل بالتناسل الذي هو أصل كل نعمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يأسهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وقال تعالى في كتاب الكريم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء أما بعد فإن الأمور كلها بيد الله من يقضي الله فإن الأمور كلها بيد الله يقضي في ما يشاء ويقضي ما فإن الأمور كلها بيد الله يقضي ما يشاء فإن الأمور كلها بيد الله يقضي في ما يشاء ويحكم ما يريد لا مؤخر لما قدم لما أخر ولا مقدم ولا مؤخر ولا يجتمع اثنان ولا يفتر طريقان إلا بقدر وقدر قد سبق وإن مما قدر الله تعالى وقدر أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم
Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya akhi Abdul Razak, uzawwijuka 'ala ma amara Allah ta'ala bihi min imsakin bil ma'ruf au tasrihin bi iksa. Saudara Abdul Razak, Anda saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan Indah Nur Hidayanti binti Suratno. Bapak Suratno yang sudah mewakilkan wali kepada saya dengan janji mas kawin berupa uang sebesar Rp1.011.000 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Indah Nur Hidayanti binti Bapak Suratno dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Pribun, sah? Al-Fatihah.
kalau melayakan mekaten kalau prosesi akad nikah sampun lumampah kanthi lancar. Monggo kita tutup kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun kalaksanan kanthi lancar kanthi kangsar boten-boten rubido sawiji-wiji. Dedegi dawuh kraparipun ijab kabul akad nikah ingkang sampun kapratitisaken dening Bapak petugas KUA Kecamatan Banggilan Kabupaten Tuban. Dedegi kusumaning ayu Indah Nur Hidayanti, putra kinasih Bapak Suratno talah Ibu Lasmi, sampun sah dados suami lan istri kalian Den Mas Bagus Abdul Rozak, putra kinasih Bapak Sutarji dalam Ibu Katini, ingkang mijil saking tlatah Wadegan, Kedung Harjo, Banggilan Tuban, awit itilan pangestu panjenengan langkung-langkung poro kiai, poro sesepuh, ingkang paring itilan pangestu ing pangajep mugiyo, pinangaten sarimbit, dadoso keluarga ingkang ayem tentrem, keluarga ingkang barokah, sakinah mawadah warohmah egalo pinaringan putra putri ingkang solih lan solihah amin amin ya robbal amin. Ugi raketing kekadangan ing antawisipun keluarga Bapak Suratno dalah keluarga Bapak Sutarji mugio barokai saklami lamio amin amin ya robbal amin. Sanggungin para tamu kagung sumono putri ngaturaken gunging panuwun dumateng kadang kawula juru pangrenggo busana Tata Rias Yani Yansa, maturun CBR video shooting dalah foto, ugi Gio audio sound system, soho kadang kaulo ikang badi paring libur, ugi sambun samapto pramilo, mangke salebetipun temanten kekali saat diringipun, anida akan upacoro adat witi-witino, dudugi upacoro panggih, tartamtu temanten badi klukar busono sak letawis, mangke badi dipun sarengi, kadang kaulo ingkang paring libur ingkang sampun samapto wonten ing ngriki panagara mriku. Dedege monggo sawetawis keparing cecitra utawi foto nggih. Tersenyum simpul bagaikan
terima kasih. Semuanya di sini ada pengantin baru. Terus dia berbeda, ini katulang rusuk yang Tuhan ambil dari beda. Bahagia senang naik beta bahagia saya, dan kebanya sayangi mau hidup dengan beta selamanya. Hale untuk selamanya, beta janji akan setia hanya untuk satu cinta. Ini cinta yang beta punya dari leluhur hati jiwa. Cuma peralih sajalah cinta ini abadi selamanya. Ini katulang rusuk yang Tuhan ambil dari beta. Bahagia senang naik beta bahagia nyonge, dan kebanyak sayangnya mau hidup deng beta selamanya. Beta janji beta jaga hale untuk selamanya, beta janji akan setia hanya untuk satu cinta. Ini cinta yang beta punya untuk dari lalu jiwa. Cuma peralih sajalah cinta ini abadi selamanya. Parbeta nikah tulang rusuk yang Tuhan ambil dari beta. Bahagia senang naik beta bahagia nyonge, dan kebanyak saya mau hidup dengan beta selamanya. Beta janji beta jaga ini untuk selamanya, demi berikan setia hanya untuk satu cinta. Ini cinta yang beta punya dari relung hati jiwa. Cuma peralih sajalah cinta ini abadi selamanya. Namanya di sini ada ale-ale ya. Kok jeneng minuman gitu-gitu ya. Yubora.
sepi, suasana dingin merayu hati. Cahaya di bulan ikut menghiasi, nuansa misteri menyelimuti. Pandangan di dalam mata, bayanganmu menepi di angkasa. Entah berapa lama kau di sana, sehingga diriku ingin bersuara. Korbankan diri dalam ilusi, hilangkan rindu yang membelenggu. Buang waktu bersama mimpi, walaupun sepi takkan berlalu. Pada malam ku titipkan salam untuk dirimu yang aku sayang. Semoga cinta kita kan abadi, sampai mati pun akan menanti. Yubora kali spesial buat para tamu dengan semuanya. Korbankan diri dalam ilusi, hilangkan rindu yang membelenggu. Membuang waktu bersama mimpi, walaupun sepi takkan berlalu. Titipkan salam untuk dirimu yang aku sayang. Semoga cinta kita kan abadi, sampai mati pun akan menanti. Korbankan diri dalam ilusi, hilangkan rindu yang membelenggu. Membuang waktu bersama mimpi, walaupun sepi takkan berlalu. Pada malam ku titipkan salam untuk dirimu yang aku sayang. Semoga cinta kita kan abadi, sampai mati pun akan menanti. Satu tembangnya di sini ada Rembulan Malam, spesial buat para tamu undangan semuanya. Dedegi sida biang rerantu sang bidare kali lukar pusono ke pareng kula hambuka adi cara wonten ing siang mriku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang minulya para alim, ulama, para kiai, ibu kiai, para ustadz ustadzah, dalah para santriwan santriwati ingkang ngariten dalutan sasinan ing kitab wahyu ing ilahi,
ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur kiprating panembah bliki katur dumateng Mbah Yai Yakur ingkang dahat kinurmatan dumateng Mbah Yai Mazhab ingkang dahat kinurmatan ugi para sesepuh pinisepuh sanesipun ingkang boten saged kawula sebut asmanipun setunggal boga setunggal ingkang satuhu dahat kinurmatan. Para tamu kagung sumono putri nenggih baru agung trah ingkang hambek berbudi dharma ingkang pantes sinudarsono nenggih keluarga agung Bapak Sutarji dalah Ibu Ngatini ugi keluarga agung Bapak Suratno dalah Ibu Lasmi ingkang minangka sahibul hajah sahibul walimah ingkang hamukukati siang punika ugi temanten kekali ingkang tansah bagya mulya kusumaning ayu indah Nur Hidayanti kalian Den Mas Bagus Abdur Royak ingkang nembe kemawon kala wau antawisipun tabuh sedoso sampun hanidaken ijab kabul nenggih akad nikah kalaksanan kanthi lancar kanthi kansar boten wonten rubido sawiji-wiji alhamdulillah yurabil alamin. Kepareng matur ngadeg kawula wonten ing ngarsa panjenengan sedaya ingkang paring kedahan jejeri minangka pranata adicara ananging saderengipun kawula ngaturaken urut reroncaning tata adicara ingkang sampun sinanggit karana cunduk kalian kuncarane bangsa ingkang rinambaran agung Pancasila sumangga panjenengan sedaya kawula dherekaken hang lerepaken manah sawetawis ngaturaken manunggu puja puji syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih punopo panjenengan dalasan kawula wonten ing siang punika tasik pinaringan kabagas warasan kajiwa lan kasariro saengga saged hangrawuhi undanganipun Bapak Suratno dalah Ibu Lasmi akhiripun netepi darmaning asepuh ami waha siwi daup kromaken putra temanten kekalih kanthi kawontenan boten kurang sawiji-wiji. Selawat jo salam mugi tansah kudu atur wonten ing karsa dalem Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad dodegih nabi akhirul zaman nabi pamukasing nabi ingkang tansah panjenengan dalasan kawula dereaken sunah-sunahipun menggasuri tauladan dalah uswatun hasanah lan selajengipun kaleresan dinten punika 11 November 2021 ngaturaken selamat hari pahlawan. Mugi-mugi para pahlawan ingkang sampun ngrumiyini kula lawanjeneng sedaya dipun tampi amal ibadahipun lan dipun catet dados syahid. Amin amin ya robbal alamin. Para tamu kagung sumara putri nenggih adicara sepisan tartamtu pambuka kalajengaken panggih ing serat mojo temanten kagung miwah temanten putri kalajengaken pambagiarjo atur pasrah soh atur pambanpi pamungkasing adicara nenggih hastungkara utawi doa kalajengaken adicara hiburan dumateng kateng kawula ugi kang sampun samapta pramila murih rahayune mangke semoga adicara wonten ing siang punika kita wiwiti kanthi maosan umul Quran suratul Fatihah ala hadhihi ala kulli yakin al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dugi katur dumateng kadang kawula penerima tamu nggih nyuwun sabiyantu kalih cacahipun ingkang kepareng ngasta kembar mayang ugi perwakilan saking Mas Abdul Razak kalih ingkang tasik Joko Mudo Taruno nggih monggo kalih cacahipun penerima tamu kalih saking Mas Abdul Razak kalih. Dhumateng matur nuwun katur dumateng kadang kala juru pangrega busana tata rias Yani Yansah ingkang sampun paripurna anggenipun hangulas wadon wiwah ing dibusana temani kekalih sesarengan CBR video syuting Kina Fotografi Q Audio matur nuwun. Mustinar buko wong
Tuaraning Micoro Miwah Tuaraning Kondo Tidarung Ugeling Pradonggo Munyo Angrangging Inggir Gantoro Ketawang Puspowarno Sang pinangatan kekali sampun paripurno anggenipun hangulas madono miwah angeti busono sampat busananiro sang pinangatan kekali ingkang angembo busananing prameswari noto yo Sri Narmati lamun kadulu ketinggal agung lan merabawani yo temanten kagung wonten temanten putri Katon ayu endah edi melangkoni pating calorot pating galebiar nganti kaya kilat asesiring abu cangkanginan dinero lumaksono membat madya lumengga ing warik melo ing madono sumunu agilar gilar pindo kencono binabar Sunaring netro andamar kanginan lumereng sariro kawimbu cinga ing poro-poro kang samu biat bepak sinarojo ambelabar angebaing jroning sasono pawiwahan kadi doyong doyong no pacak sujiding pandami agung balewi namut Dudugi, gatus-gatus, sampun sama penggati, sambut kau kiri sang pinangan tiga kali. Murih rayu demangki, upacara panggi, inggal-inggal bandi kawitan kairing uli gending. Dendo gending, kalajikaken laras moyo. Bismillahirrahmanirrahim Kanditan sahaja nyadong rahmatipun gusti ingkang murbeng dumadi mangajeng-ajeng safaatipun kanjeng nabi Dudugi titi suryo kang pinile kang kebak ing kaendahan kebak ing kaberkahan dinten punika Mustumugi wahyaning mangsa kala Panggihing sirat mojo temanten kagung miwah temanten putri ingkang habes tuti ilo ilo ucaring moro kino ingkang jinempono ing angin cinandi ing awiat sarto nulat edi indah ing budoyo luhur marsuti mardawaning budoyo tulus budoyo ateges budidoyo kang tulus saking using penggalih mobili tulus saluring gati kang tumuju ingka utamat Terus kebareng sama Abdul Sang Pinangantin Kagung Dudugi Mas Bagus Abdul Rozak kebareng jumangkah jengkar saking sasono palereman ingkang hangasto kembar mayang kebareng sang ngajengipun Sang Pinangantin kekalih kandilon lonan lambaipun arso manding tumuju wonten ing sasono rinenggo ya sasono panggih Temanten samyo apagut tinggal liru kembar mayang minangka sarat sarana daup kramanipun putra temanten kekalih kembar mus ngarani padha mahyang mugi tansah eling manembah marang yang agung nenggi Allah subhanahu wa ta'ala paripurna liru kembar mayang sugro hambuang suruh tukal gantan alwing jajaripun temanten kekalih ingkang winastan gondang kasih yo gondang tutur ketatusan saking surut ini murose kang gilinting benang lawe senadeto bedo melumakelan murupi lamung toh gini gitunggal rasane manunggalin cipto roso karso miwah karyane temanten putri hanyucup astonipun ingkang roko minongko tondo yekti marito kang abekti mugemi marang agami gemilan astiti ing pangajap mugya dadoso bayi tijanati
kasumbaga dening juru pangrugo busana pinaringan uteran kaubengaken kaping tiga cacahipun mengkuwerdi mengkuperlambito mugia sang pinanganti kekalinggen nira nindakaken bebrayan pados pangupa jiwa lan raga tansah ginampilaken dening Gusti kang murbeng dumadi cinaketno ing kabahagiaan tinebihno ing sengkala lulus mulya manggih raharjo mandhap saking pasangan yo sembah kalbu mringkang raka pinidhak ing padha pecahing wiji gumelar ing alam padang bebasan mus pecah nalari pecah pikir yo temanten kekalih sigra kabaso ampianipun ingkang raka kanthi toya perwitasari kanthi sekar triwarna nunggih sekar mawar sekar melati ya sekar kandil katon kumandil kandil salebeting bokor kencana minangka dados pambukaning raos kang ginaib hambrasuh salwiring sukerta mugi lulus mulya manggih raharjo kepareng sang pinangantri kakung hanjunjung derajatipun ingkang garwa kanthi kekandelan asta kekalih kepareng jumeneng jajar sumanding tumuju wonten ing sisih kirinipun temanten kakung Mengkuwerdi Mengku Pralambito bilih nalika samono kusumaning ayu indah Nur Hidayanti sampun kacipta dening Gusti kang murbeng dumati katedosaken saking iga wekasipun temanten kakung ingkang sisih kiri dinuntun ing reka utaman tumuju dampar denta kursi rinengga dening bapa lan ibu Suratno dalah Ibu Lasmi dinuntun ing reka utaman tumuju dampar denta kursi rinengga kanthi lolan ngger anak kucah ayu ya cah bagus tumuju wonten ing sasana papan palenggane kang adiluhur dampar denta gelang kencana pengen kang tinuju wonten ing sasana papan palenggan sigra kalajengaken upacara bobot timbang upacara bobot timbang musuraos nimbang bobot bebet bibiting temanten kekalih temanten kakung kapangku wonten ing jenggu sisih kanan ngundine temanten putri kapangku wonten ing jenggu sisih kiri astunipun ingkang rama karangkulaken wonten ing pamidhanipun temanten kekalih wonten ingkang ibu kepareng jumeneng wonten ing sisih kirinipun temanten kekalih bapa timbang kemu pasumon boten beda-beda kanthiipun putra mantu lan putranipun piyambak sedaya kawengku karengku lir kadya putra piyambak kekalihipun bebasan wis padha timbang katresnane wis padha timbang iman lan takwane mugia wiwit donya ngantos tumekaning delahan paripurna upacara bebet timbang sigra kalajengaken upacara tanem jero tenenge sang pinangantri kekalih kalenggahaken winisuda ing kaluhur minangka raja sedina ratu sedalu lulus mulya manggih raharjo paripurna upacara tanem jero sigra kalajengaken upacara kobongan ingkang kawitan upacara paring gunakaya tampa kaya Mengkuwerdi bilih sang pinangantri kakung sampun hanggadahi tanggung jawab ngayani ngayomi ya ngayomi tumrapipun ingkang garwa tertantu gunakaya ingkang prikelanipun boten singlar saking paugerane agami gunakaya ingkang halalan thayyiban mugia dados gunakaya ingkang barokah kathah malimpah-limpah sageta kanggo sangung ibadah tindak ziarah dhateng Mekah lan Madinah sumrambah wong saomah lan putra wayah wilo mboten mongkal mangke kundur pikantuk gelar Bapak Haji soho Ibu Hajah amin amin ya robbal alamin paripurna katipaken dening bapa kalian ibu Mengkuwerdi bilih den Mas Bagus Rozak sampun tatak tanggon tanggil jawab praktek ngenggon paring gunakaya tumrapipun ingkang garwa nggih wiwitan punika tandha yekti sang pinanganten putri nggih kusumaning Ayanti kapasrahaken dening den Mas Bagus Rozak paripurna paring gunakaya tampa kaya sigra kalajengaken upacara dahar buka sesarengan dahar wus ngarani buka sego
manca warna wujudipun kuning kasta dening putri Domas minangka juru leladi mring temanten kekalih sepisanan kepareng sang pinanganten kepareng pinaringan dahar kanthi dulang-dulangan dulang-dulangan mengku pasemon mugiyo temanten kekalih geniro nindakan bebrayan agung tansah sisinisihan bebasan yento meranggoli perkawis kang abot yotipun pikul sesarengan lobontoh meranggoli perkawis kang enteng yotipun cincin sesarengan lirik adu dahar yang puniko gesang ing alam dunyo tartamtu badhe meranggoli maneka warni ing kedadosanipun kayata ana rasa pedes, ana rasa asin, rasa getir, rasa pahit, ya rasa manis, ana rasa susah, ya ana rasa bunga. Mugi dhaharan kang kebak ing kaberkahan saking Gusti. Laju pinaringan unjukan toya wening ingkang sampun winadahan wujudipun gelas kalih cacahipun ngunjuk sesarengan. Monggo werdi mugi temani kekalih nggenira nindakaken bebrayan agung tansah linambaran wening ing manah saha meneping kalbu sahingga kang tinemu namung ayu hayom miwah tentrem amin amin ya robbal alamin. Dedege saperangan upacara krobongan sampun paripurna kalajengaken upacara mapak pisan nggih katur dumateng Bapak Suratno dalam Ibu Lasmi kepareng mapak kadang pisan dedege Bapak Sutarji dalam Ibu Ngadini utawi ingkang hanyari rani ing siang punika kanthi jejawat asto ugi mangucap assalamualaikum waalaikumsalam niki salaman Pak Bu waalaikumsalam monggo-monggo katang bisa nika kita benramu saking Kedung Harjo monggo katuran lenggah wonten ing sasana papan palenggahan ingkang sampun sumadyo wonten ing kursi sisih kanan nggih monggo dipundherek. Saderengipun upacara sungkeman kepareng sang pinanganten hang lolos wujudipun canela selop ugi duwung utawi keris ingkang winadahan marangka kang kaasta dening temanten kaku. Kepareng hang lolos wujudipun canela kawitan hang lolos duwung kang winadahan marangka kanthi kekandelan asto kekalih jumangkah kanthi perintah lon-lonan lampahipun sang pinanganten. Sugro tumungkul hamari keluyaya konjem ing bantolo wadanane. Tangkeping asto rinasuk ing sanubare ngaturaken pudyastawa miwah pudyastuti bapak ibu. Sembah pangabekti katur dumateng panjenengan kekalih ya yongger anakku Indah Nuridayanti tak tampa sokemu yongger inggih ibu bapak ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan punapa panjenengan sampun dados tiyang sepuh kula ingkang sampurna sampun paring hanggula wentah wiwit alit ngantos tumekaning dewasa bapak ibu ya yongger anakku cah ayu Yanti. Bapak lan ibu namung bisa paring idilan pangestu tumrap siramu kekali yongger anakku cah ayu sing tak kudang-kudang wiwit alit ngantos tumekaning dewasa ngger inggih ibu bapak ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit samangki kula dereng saged bales punapa-punapa iya yongger anakku. Sasampunipun sumungkem wonten ing ngarsa bapak lan ibu temanten putri kalajengaken sumungkem wonten ing ngarsa bapak lan ibu temanten kakung. Arsa sumungkem sigra tumungkul hamari keluyaya konjem ing bantala tanggeping asta rinaso ing sanubare ngaturaken pudyastawa miwah pudyastuti. Ibu bapak sembah pangabekti katur dumateng panjenengan kekalih iya yongger anakku cah Bagus Abdul Razak
tak tompo sing kumuyongger inggih ibu bapak ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan iya yongger anakku aku wong tuwa loro namung paring idilan pangestu estuku banyu milih kanggo siramu kekalih mugia tansah atut runtut rukun lan jejodhoan yongger anakku cak ayu cak bagus tutukna lelakonmu tetepna iman lan islam elingono nalika sliramu pundi-pundi dawuhipun para guru, para alim ulama, para kiai, nalika sliramu ing pawiyatanmu dikawruh lan di ilmu yongger, inggih ibu bapak istirahat dawuh. Alhamdulillahirabbil alamin, sampun paripurna. Menggah urut roro cenita dadi cara panggih kalajengaken adicara kerobongan adicara sungkeman kepareng tumuju wonten ing papan sakawit kalajengaken cecitra sesarengan bapak lan ibu kabudut gambaripun dening kadang kawula juru foto kina fotografi CBR video shooting matur nuwun Gio son minangka juru pandaya swara ing siang mriku. Penerima tamu silakan merapat untuk foto bersama. Ayo, Dek. Semuanya. Oke. Persiapan. Sang pinanganten kekalih katon sumringah bungah pasuryanipun. Hang raso gusala sarwa. Sananira sang pinanganten katoto katetepaken dening kadang kawula juru pangrega busana tata rias ayo nduk cak ayo ayo ya bebas senyum mbak senyum mbak lagi Mas Rozak Mbak Yanti senyum dong 1 2 3 jempolnya pak ayo jempol ibu bapak nah ayo jempol ibu bapak sedoyo nah ayo 1 2 3 Mas Rozak jempolnya mas nah ayo dong ayo sungkemring ibu petinggi paring boga pertama gaya formal nanti terakhir gaya bebas senyum semuanya ya kita hitung 1 2 3 senyum lihat kamera fokus kamera senyum oke sudah oke coba gaya bebasnya ayo semuanya sebelah utara tangan kiri maju sebelah selatan tangan kanan maju yuk kita hitung bareng-bareng 1 2 3 action wis turun mas belum ya wis ayo bareng-bareng satu ngadherekaken upacara salajengipun niki atur pambagiarjo pasrah minangka sulih sarira saking keluarga Bapak Sutarji dala Ibu Ngatini ing rikala punika badhe kasarinane dening Mbah Mazhab kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد حضرات المحترمين برو عليم برو كيهي سبوه بن سبوه تاميني بون keluarga pisan Bapak Suratno dan keluarga ingkang kula mulyakaken. Kepara matur wonten ing siang menika kawula aminangkani talang atur saking sedherek karo Sutarji. Piyambakipun mboten saged angayahi piyambak namung pasrah dhateng kula. Sederengipun kawula lajengaken atur minangka pisan langkung rumiyin ngaturaken puji lan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan saha kanugrahan sehingga wonten ing kesempatan ingkang berbahagia menika kita saged binanggih saged bertemu muka bermuwajah kanthi kawontenan wilujeng Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken lan ugi kula minangka keluarga temanten kakung ugi syukur dhateng Allah atas kanugrahanipun inggih menika kawula sak rombongan mulai berangkat saking dusun Wadegan Desa Kedungarejo kala wau jam 09.00 kirang langkung alhamdulillah tumuju dhateng mriki wonten ing perjalanan pinaringan wilujeng boten wonten aral sunggal menapa sehingga saged nyaksikaken pernikahanipun anak kawula Abdul Razak ugi Mbak Yanti kala wau antawis jam 12.00 dipun wontenaken akad nikah nggih mugia pernikahan temanten kalih kala wau dipun sarengi tumurunipun barokah sangge Allah suhuridhanipun sehingga temanten kalih anggenipun imah-imah dipun paringi tentrem bahagia sakinah mawaddah rahmah amin ya rabbal alamin shalawatuki salam tansah kita aturaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun dipun dherekaken dipun ikuti sunah-sunahipun dening temanten kalih sebab pernikahan menika termasuk sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugia kula jenengan saya kalebet umatipun ingkang pikantuk syafaatipun wonten ing donyane langkung-langkung wonten ing akhirat amin ya rabbal alamin para bapak ibu ingkang kula mulyakaken wonten ing menika wekdal kalau minangkani sederek kalau Sutarji adalah sak keluarga sepidah matur nuwun sanget dumateng Bapak Suratno sekeluarga ingkang sampun paring pahormatan dumateng kawula saha sak rombongan kawula winangani besan sanget matur nuwun kanthi ucapan jazakumullah sanal jazak jazakumullah khairan katsira
mudah-mudahan amal baik ibu bapak Suratno dah sekeluarga dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Lajeng ingkang pokok wonten ing siang menika kawula katibah masrahaken dateng anak Abdul Razak dumateng bapak Suratno keluarga khususe dateng Mbak Yanti. Keranten mulai detik menika sampun dados keluarganipun bapak Suratno milo anak kawula Abdul Razak. Kawula pasrahaken dhateng bapak Suratno sekeluarga kersa ambimbing nganggula wentah ngarahaken tumuju dhateng kesahenan. Sebab anak kawula Abdul Razak niki nggih kita empun gudi luwemu pisan nggih kula jangu mboten panggih nggih panggih niku awake kok luwemu nganggo blangkon iki kados Anom Surata meniki lha niki kula pasrahaken dhateng bapak Suratno supados dipun arahno supados enggal saged beradaptasi dhateng keluarga mriki khususipun lan dhateng lingkungan mriki umumipun. Sebab anak kawula Abdul Razak niki mungkin masalah penggawean iki pun rada pengalaman, tapi bab rumah tangga niku sangat pirang, perlu pengarahan, perlu bimbingan saking bapak Suratno keluarga. Para bapak, para rawuh, ingkang kula mulyakaken. Kula mboten badhe matur kathah, kula namung kula saged masrahaken ngoten kemawon. Nggih, kalih pesen sekedhik dhateng Mas Razak. Dadi sampean saiki wis dadi keluargane Pak Suratno, khususe Mbak Yanti, sampean kudu iso bedakno. Wis ditanggungan karo urung. Iki kudu iso bedakno ing dalem bergaul sik niku metu sak metu. Aja kaya biasane nalika isih bujangan, ya. Mas Razak, sebab pernikahan niku iso. Aja ganjek bolak-balik. Mergo pesene wong tuwa iku piye wae. Iku ora koyo bojo pisanan. Kadang-kadang ora patek antus golek nah. Ngoten niku kadang-kadang malah ora wiro nek kira-kira sing kedua apik bareng nek kira-kira malah rada cuek. Galak pisan. Ya niki malah nyusahno wong. Mula anak Razak sampean kudu sabar. Nih. Sabar ngadepi rintangan siapa wae. Jadi wis duwe tanggung jawab iki kudu dipertahakno rupane Mbak Yanti iki ya. Dipertahakno aja ganjek kira-kira ana kesulitan apa wae iki kudu dirembuk bareng-bareng. Insyaallah nek kira-kira gelem ngono. Ana kesulitan apa wae dirembuk bareng-bareng insyaallah langgeng anggone omah-omah iki pesenku. Mula tak baleni neh yaiku kudu sing sabar. Nih, Mbak Yanti semoga ya. Mbak Yanti yo melok tanggung jawab sebab wong omah-omah iku kudu apa iku ana abot disangga wong loro, ana endeng disangga wong loro. Mergo ogak ana wong omah-omah sing kirane penak terus ora ana. Ya ana ora apenake lan liya liyane. Lah iki insyaallah nek kira-kira niat omah-omah ana piye wae dipertahakno insyaallah engko nopo iki saged
mencapai kebahagiaan dunyane ya akhirate. Para rawuh saya ingkang kula mulyakaken, mungkin niku ingkang saged kula aturaken mangke sak sampunipun purnaning adicara wali matul urus yang menika kawula sak rombongan ugi badhe nyuwun pamit lan ugi gandeng pengiring ini kau kuatah nih, ya nom-nom pisan kadang-kadang hal ahwale tindak tanduk ini ku kurang nyeneng no mila kulo minengko wakilipun saking keluarga Bapak Sutardji nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih ada hal-hal yang kurang berkenan dateng keluarga Bapak Suratno Suratno dalah lingkungan kulo kinten ngaten ingkang saged kawula aturaken wonten khilafipun wonten salahipun ing kalu matur kula nyuwun gunging samudra pangsami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dedekih matur nuwun katur dumateng Mbah Yai Mazhab ingkang sampun kepareng matur menika sedih sarwa saking keluarga Bapak Sutardji tara Ibu Kartini. Dedekih selajengipun adicara lerem utawi istirahat monggo kadang kawula juru landang atur pasugoto dumateng para tamu ingkang sami lega ingkang sami kipas-kipas ingkang sami ngrantoski. Monggo temanten kekalih badhe lukar busana ugi badhe kairing kalian New Bora Professional Electune sesarengan nggih monggo Baturun Q Professional Audio System CBR Video Shooting dalah kina fotografi nggih monggo Bapak Ibu sakit mandap nggih amar kita manten badhe lukar busana jenengan sedaya kepareng dahar sak sampunipun panjenengan dahar mangke dherekaken adicara panampi dalasan doa ugi sedaya keluarga saking Kedungharjo mangke nderek foto sesarengan temanten ngaten Bu nggih monggo dipun pirengaken dipun pirsani nyanyi sesarengan request lagu monggo ayo Mbak temri kemawon nggih napa ten mriki mriku mawon ayo Mbak duet piye Pak Suting nang kono tenang kene bayangan besok yang wis waya mamat kowe maca koran sarungan aku blonjo dasteran nanging saiki wis dadi kenangan aku karo kowe wis bisa aku kiri kowe kanan wis beda jaga dulu dong Mas Denny, bener Mas Denny nih ya. Jalanan
cerdas terang. Nanging saiki wis dadi kenangan aku, karo kowe wis pisan. Aku kiri kowe kanan, wis beda Oke Mas, ini dengan siapa? Saya selalu buat jobnya ya lancar. Oke, satu mau bersama Bora di sini. Kepada Allah ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Sampai ajal menjemputmu, ku selalu mencintamu, menyayangmu, aku tulang rusukmu. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi juga spesial buat kedua mempelai. Jiwa ragaku untukmu, sampai ajal menjemputmu, ku selalu mencintamu, menyayangmu, aku tulang rusukmu, hingga di
surganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintamu. New Bora Radio dua CBR Production, terima kasih banyak. Lumayan dipenuhi sak lare. sudah dikasih ya. BR Sudik. Yubara. Dinginnya angin malam ini menyapa tubuhku. Namun tidak dapat dinginkan panasnya hatiku ini. Terasa terhempasnya kewanitaanku ini dengan dekapmu. Apakah karena aku insan kekurangan, mudahnya kau mainkan. Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah bui yang memutih menjadi permaidani seperti bintang yang kau ucap dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Salahku juga karena jatuh cinta. Insan sepertimu sanggup bidadari. Karena akal aku cermin
sebelum tirai api. Aku bukan untuk mencintaimu. Yubara kembali bos, para tamu dan semuanya. Q audio. Aduh, kayak Honda CBR ya. Dinginkan panasnya hatiku ini, terasa terhempasnya kewanitaanku ini dengan sikapmu. Apakah karena aku insan kekurangan, mudahnya kau mainkan. Oh, mungkinkah diri ini dapat mengubah bui yang memutih menjadi permadani seperti bintang yang kau ucap dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku cinta. Insan sepertimu sanggup bidadari. Alangkah diriku, cerminkan diriku sebelum tirai api. Aku bukan untuk mencintaimu. Seperti bintang yang kau ucap dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Salahku juga karena jatuh cinta. Insan sepertimu sanggun bidadari. Harusnya diriku cerminkan diriku sebelum tirai api. Aku bukan untuk mencintaimu. Oh, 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 ah, ah, ah.
cukup lama di sini bareng Yubora tanpa K ya. Masa Songko. Oke. Spesial buat kedua mempelai. Mas Gary. Pak Angel. Bintang bertahta dan rembulan tersenyum manja. Di saat malam itu kau dan aku. Kita berbagi cerita, bersenandung tawa dan canda. Mengucap janji setia, janji cinta. Dan hatiku telah menjadi satu, satu dalam cinta. Semoga selamanya. Aku memandangmu, tak puas-puas aku merindumu. Begitu cantik, sempurna dirimu. Begitu baiknya hatimu cintamu. CPR Sati. Thank you.
sempurna dirimu. Begitu baiknya hatimu cintamu. Songko atas lagunya Setiamu Untuk Selamanya, gitu Mas ya. Oke, terima kasih. Baik, Bapak Ibu hadirin sekalian yang berbahagia, matur nuwun artis-artis yang cantik-cantik, sing ganteng dhewe Masku juru kibot, matur nuwun mangke nyanyi-nyanyi malih nggih. Salajengipun nggih wonten sing gati atur panampi ugi hastukara utawi doa ingkang kala punika badhe kasaryani dening Mbah Yai Yagur Sumangga minangka sesulih saking Bapak Suratno Dalai Belasmi ugi nyadong barokah panjenengan. Katur dumateng Mbah Yai Yagur, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sannan nikaha li nabiyyih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil mab'utsi bidinih wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bi billatih amma ba'du. Hadratil kiram, para alim, para ulama, para sepuh, para bapak kiai, para tamu undangan, para pangombyong temanten kakung saking telatah dusuh dusun Wadegan Kedung Harjo Bangilan Tuban ingkang tansah dahab kinurmatan. Alhamdulillah puji syukur wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kula lan panjenengan sedaya wonten ing siang punika taksih dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala rahmat, nikmat, taufik serta hidayah sehingga kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten ing majelis siang insyaallah mubarak ini yaitu Walui Matul Arus. Inggih punika pernikahanipun Mas Abdul Razak saha Mbak Yanti. Mugi-mugi kedua mempelai dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala saged bina rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk ridho lan hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun selawat serta salam mugi tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi beliau, mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya benjang wonten ing dinten kiamat pikantuk syafaatipun beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Niku wau sing dipanggil bapak kawula nggih punika Bapak Yagur. Jadi kula nggih klenga-klenga bapak kok ora maju-maju, dados kula sing maju. Wong kula dipasrahi kon nampa dadi bapak sing dikongkon mesti dipanggil kalih MC ne wau. Niku bapak kula Bapak Yagur niku kula niki larekipun Bapak Yagur. Tapi mboten apa-apa sing dipanggil bapake sing maju anake nggih. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kula nggih ngrumangsani niki panas-panas iki tak cepet-cepetno iki. Kaula teng mriki minangka talangaturipun Bapak Suratno dalah Ibu Lasmi sak keluarga. Matur sepindah ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum. Selamat datang. Selamat napa niku hidanganipun sing wonten taksih sing taksih wonten niku monggo dipun sambi. Lan kaula minangkani talangaturipun Bapak Suratno saha saha Ibu Lasmi engkang selajengipun nggih nyuwun pangapunten engkang sakathah-kathahipun mbek bilih anggenipun paring pahormatan papan pinaraan pasugatan engkang boten resepaken dumateng manah panjenengan sedaya. Kawula teng mriki minangka talangaturipun nyuwunaken agunging samudra pangaksami.
sejatosipun anggenipun cawes-cawes tawen cepak-cepak anggenipun nyambut dumateng tamu-tamu saking wadegan khususipun nggih sampun dangu anggenipun cepak-cepak tapi nggih ngaten iki ingkang saged dipun aturaken dumateng Bapak Suratno dumateng panjenengan dadose wonten kekiranganipun napa kemawon kawula teng mriki minangka wakilipun nyuwun agunging samudra pangaksami lan malih kala wau Bapak Sutarji saha keluarga sampun pasrah dumateng mantenipun nggih punika Mas Abdur Razak kawula teng mriki minangka talang aturipun besan Bapak Suratno kanthi waosan bismillah alhamdulillah tawakkaltu ala Allah temanten kakung ingkang asma Mas Abdur Razak kawula tampi kanthi bingahipun penggalih saha asta kalih mugi-mugi saged bimbing mugi-mugi saged ngarahaken dumateng Mas Razak saha Mbak Yanti dumateng keleresan atawin dumateng kesaenan mugi-mugi Bapak Suratno saha Ibu Lasmi saged napa niku numindakaken napa ingkang dados pasrahipun utawa seserahanipun Bapak Besan Bapak Sutarji sekeluarga para tamu undangan saha para pengiring pangombyong temanten kakung yang tansah kawula hormati mbok bilih mengke acara paripurna kawula sekeluarga namung saged nyangoni panjenengan kanthi sangu donga mugi-mugi wangsul panjenengan wiwit saking tlatah dusun Bahara Desa Banjarwara Kecamatan Bangilan mugi-mugi saking mriki ngantos dumugi griyanipun piyambak-piyambak dipun paringi keselamatan dening Allah Subhanahu wa taala. Selamat wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken niki mariki cuacanipun panas kula nggih ngrumangsani kula nggih gugup kaya wis ngedak ngadeg kepengin ape mulih nggih ngoten nggih. Kula cekapi semanten saking talang aturipun Bapak Suratno keluarga untuk pilih wonten kelentak-lentunipun agen kawula matur billahi taufik wal hidayah waridha wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki nggih dipasrah doa susan niki walah mboten sepuh niki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambagi li jalali wajihika wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka ala darjat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa qadarihi al-azim. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawwa. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Ali wa Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Ali wa Fatimah az-Zahra. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra. Allahumma barik lahuma fi umrihima wa dzurriyyatihima wa rizqihima rizqan halalan thayyiban mubarakan ya Allah. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dugi ngaturaken gunging panuwun katur dumateng Ustadz Solihul Muslim ingkang sampun kepareng matur pinangka sulih sarira saking keluarga Bapak Suratno Talaibu Lasmi ugi hamba kasih kira doa. Monggo keluarga saking Kedung Harjo kepareng foto sesarengan teman-teman sedaya nggih. Foto kalian Mas Rojak dalam Mbak Yanti. Kula ingkang pinangka pamboro ngaturaken gunging samudra pangsami sakana-kanaipun ambok bilih wonten lepatipun atur kanthi ucapan doa barakallahu laka wa baraka alika wa jama bainakum fi khair. Mugi-mugi Mas Rozak kalian Mbak Yanti terus keluarga ingkang barokah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, amin amin ya rabbal alamin. Sesarengan Yani Yansa Tatarias CBR video syuting kina fotografi ing busana. Akhirul kalam wallahu muwaffiq ila qomitorik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Monggo kita singaken nyubora sesarengan Mbak Ratna Kaila dalam Mbak Cindy Q Sound System. Monggo. Nggih sedaya kemawon nggih kepareng foto sesarengan temanten. Foto sedaya monggo. Sepeleku tondo senang marangmu karena ku terpuruk sendiri dalam hampa dan kau datang mengubah cerita. Jodari motomu kapak pelangi hadirmu dalam hidupku beriku warna dari kisah masa lalu yang pernah terluka. Semuanya rekan-rekan dari Mas Rozak untuk foto bersama abadikan momen spesial ini bareng CBR juga Kina Foto. Kau legan
yang undur diri, diucapkan selamat jalan. Terima kasih atas kedatangannya. Spesial buat kedua mempelai. Mas Denny, Mas Denny, ragu nyauri. Satu, satu. Hati ini sayangku akan tetap abadi sampai akhir masa kau ku nanti. Badani. Hanya kau yang aku sayangi. Bersedih cintaku sudah.
nanti. Hanya kau yang aku sayangi. Mas Deni Caknan. Ku hanya sebatas mengenang wajahmu kasih, walau kita pernah saling mencintai. Aku juga kasihnya sebatas memandang, walau kita pernah sama-sama sayang. Oke, monggo Bapak Ibu semuanya yang pakai baju batik, silakan foto bersama mempelai. Ku hanya sebatas mengenang wajahmu kasih, walau kita pernah saling mencintai. Aku juga kasih hanya sebatas memandang, walau kita pernah sama-sama sayang. You, Bora. Walau seberat apapun cintaku padamu, walau sebesar apapun rinduku padamu, mungkin tak mungkin aku telah beristri, aku bersuami. Bagaikan bulan dan matahari, walau saling sayang tak mungkin hidup bersama. Nyubo
Cindy. Terjadi gerhana cinta di dalam rumah tangga kita. Tak ingin tercipta malapetaka yang kan menimpa kita berdua. Kita saling terhalang dinding kaca, cinta kita yang tersisa kita simpan bersama. Bagaikan Mas, lanjut sampean ayo. Gini. Oh, ngono. Ya. Yeah. La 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 la. Cinta di dalam rumah tangga kita. Jangan sampai terjadi malapetaka yang kan menimpa kita berdua. Kita saling terhalang dinding kaca, cinta kita yang tersisa kita simpan bersama. Ada dinding kaca. Dinding kaca. Yen tak angen-angen lagu iki critane padha senenge ning padha ndi bojone ngono ta? Ya Mbak ya. Nggih. Nggih leres. Iya ya Mas. Oke, Mas bareng Yubora di sini. Satu tembang bareng Mas siapa ini? Mas Hor. Sinten? Agak bosan ya aku Mas. Kembali
segala-galanya. Segala-galanya. Oh, tak terkira rindu segala-gala-gala-gala-gala.
terkira rindu segala galanya. Mbak Eni. Oh, tiada terkira rindu segala galanya. Terima kasih. Oke, perjumpaan kita kali ini bareng Nyubora, ada Cindy, ada Ratna Maturun atas kerjasama pada siang hari ini, LQ Audio Sound System, CBR Video Kina Fotografi, dan juga Yani Yansa Waiting Make Up. Matur nuwun untuk yang kesekian kalinya. Barakallahu laka wa baraka alika wa jama'a bainakum fi khair. Semoga Mas Rozak dan Mbak Zanti mendoakan keluarga yang barokah, keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, segera dikaruniai momongan. Amin. Baik putra maupun putri yang solih dan solihah. Sekian, billahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyubora Ratna Cindy. Asik.
dubesnya mau apa ini? Cantika mau apa? Cantika mau joget. Lah dari tadi kemana dari tadi? Keri odil. Ya nih ya, mudah-mudahan sukses selalu, lancar rezekinya. Dan akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.